Tiga dua dikutung ini. Kita ngene lho. Mesti buka kowe. Oh, kaya ngene kok jamu kae. Oh, ngene lho. Iya paham. Kan pasar contoh bakal tekon iki panggang. Iya kaya bakal jamu kae maksudku aku tau weruh bakal jamu kae ya di ngono kuwi. Ngene lho. Tapi dikai kantongan kae lho. Kowe nek kantongane gak? Ora enak ya kaos ngene iki lho. Kaos oblong ta. Oh, nyatane kok kuwi dadak ngono to. Kuwi ro nek dalan dicekel ngono to. Kuwi didol akhir-akhir. Oleh dhuwit nek kuwi. Nah iya. Terus bawa kembang kuwi, ha tengah kuwi. Jenenge kuwi bawa kembang. Jenenge. Lek ngarani wong kuno aku teko kuno wis ngono kuwi ngarani wong kuwi ngono. Kembang. Gadi berarti ulo. Ora manggone kembang gak pangan dulu kembang panganan iki ngono. Berarti ulo kuwi gede ya. Bisa ngono kuwi ini. Tapi wong jenenge ulo kuwi pinter lho, Mon. Pinter piye? Senajan ndas iki karo apa ya? Pas apa ya? Kaos. Kaos